Satu sugeng enjing bocah-bocah. Dina iki ade bakal sinau babagan aksara angka Jawa. Kepiye aksara angka iku? Kepiye cara nulise? Kepiye bentuke lan kepiye nulise nalika petukan karo aksara liyane. Oke, mangke dijelaske Pak Dika jelaske lewat video. Oke, monggo dipun simak mawon. Tutorial 4 mengenal angka aksara Hanacaraka. Tentor Duratul Malaha. Sugeng pepanggihan, nami kula Duratul Malaha. Kula temriki badhe ngandharake tata cara penulisan angka aksara Jawa Hanacaraka. Angka Jawa. Dalam aksara Jawa, penulisan angka dalam kalimat dap dengan menambahkan tanda pangkat. Diawali dan diakhiri penulisan angka. Siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, wolu, songo, lan nol. Contoh penulisan angka Jawa. Tanggal rolas. Ing kene aksara Jawa biasa tanggal banjur diwenehi padha pangkat sangarepe lan samburine angka. Ing kene angka 1 lan 2. Tanggal rolas. Nomor 438. Ing kene nomor ditulis aksara Jawa biasa. Nomor banjur diwenehi padha pangkat sangarepe lan samburine angka. Angka 4, angka 3 lan angka 8. Tahun 2016. Ditulis aksara Jawa biasa tahun. Banjur diwenehi padha pangkat lan ditulis angka Jawa 2, 0, 1, 6. Banjur ditutup ing mburine ana padha pangkate. 1, 9, 7, 5, 8 meter. Ditulis padha pangkat biasa ing ngarepe aksara 1, 9, 7, 5 lan 8. Banjur ing mburine uga diwenehi padha pangkat meter. Mekaten andharan kula ngenani tata cara panulisane angka Jawa. Matur suwun. Yes, iki mau videone mun disemakan. Nah, engko karo dilatih nulis ben ora kagok soale aksara Jawa kuwi ora iso diapalke. Aksara Jawa, aksara angka ora iso diapalke kudune dilatih. Nah, dadi mengko mumpung isih prei ya daripada ngelangut mending nulis. Nah, kucingku 500. Nah, misalkan dari 500 bentuke koyo apa? Ya kan? 17 Agustus 1945. Nah, misalkan iku 17 kepiye nulise, Agustus piye 1945 nulise kepiye. Dadi aja keset-keset sinau, latihan terus, muga-muga iso lancar. Sok nek wis ketemu karo Pak Dikane kelas. Maka temawon, sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.